Urung-urungnya dredeg ya biaya ini. Pun ketawang Andi-Andi Lumut. Nggih monggo ingkang nampi jejipan sabar Bapak Pace saking Balu ingkang badhe kagungan hajat, Bapak Suwarno saking Seru, Bapak Kasno saking Petung. Kula trijengkar saking sasana Palenggahan menuju wonten ing sasana Pagelaran Lelangan Beksan.
kakang aku ibu Jonegara nanti. Ayo. Nuwun sewu menika sampur ingkang angka 6.
Konjuk dumateng panjenenganipun Mbah Bejo saking Petung. Ingkang angka kalih Bapak Toimin saking Dengkeng. Ingkang angka tiga kadang kula sepuh ingkang miji saking Sempu nggih menika Mas Suryadi utawi Pak Suryono. Ingkang angka sekawan Bapak Parni saking Petung. Ingkang angka gangsa Bapak Tukiman saking Sumber. Wontene ingkang angka 6 panjenengan Bapak Supri saking Balu. Putri Madiun. Nggih nyuwun kawigatosanipun ingkang kagungan mobil KR184KR. Badhe dipun pindahaken. Sing rumaos kagungan mobil Avanza. Sumunar sorot tenetro, pandap as.
Nggih, gending wajibipun antepe nganti Ketawang, terus dilajengaken semoyo lor. Dumateng panjenenganipun Joyo Kawi Dewa Iwani Ulan Purnomo B
ati. Mas Mariano saking Sempu sekeca nggih semoyo lor sugeng rawuh saking Ngelengko. Thank you.
lali mangan guka ati kang kebapan coban iki awan opo bengi kebangetan uripku iki kukus diparing omarki kesangkulo badhe kados bundi kulo benjang tumut sinten yen to bapak ibu boten wonten nuwun Mas Demo. Gending wajibipun ande-ande lumut ketawang. Ingkang nampi jejiban sampur, monggo ingkang kula jengkar saking sasana palenggahan menuju wonten ing sasana pagelaran elangan beksan. Kanthi iringan ungering gending ande-ande lumut ketawang. Saklukune wong marti pikeraja garapu Bye.
Sugeng rawuh Ibu Surata. Dan kita sekelimah monggo pesak nih. Monggo kadang pramugari Ibu Waranggono bagi sampur. Sampur harus tepat sasaran.
biyen aku isih lega. Rasa tresno kadung tak wenehi, angel gentu ngilangake, siramu ono sedue. Aduh loro kudu sambat karo sapa, kadung tresno diblenjani. Aduh Gusti mboten kiat kula niki, ditresnani jebule malah larani. Aku kudu monggo ingkang
Ge, monggo Mas Budi. Sembodro lila nono aku ngemis tresno doong ayu klopo mudo lega nono duet. Kulan iki pun rendah gantungan pun pisahan nanging turung pegatan kurang ajar rendah bojomu kuwi duwe bojo ra tau dikaloni senajan si rondo rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan masaka kulino saya suwi kula saya tresno Basurata pakang puter nyileh iki. Lagi nyileh batok ya. Jenengmu sapa sliramu pindhawara sembodro lila nono aku gemes tresno aku ya tresno wong ayu klopo muda lega nono bojomu kuwi duwe bojo ra tau dikaloni ya ra ditunggoni senajan sira nduk rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan matur suwun sanget dalem. Matur suwun.
Nggih matur nuwun Bu Surata. Kaya ngono kok rada gantungan. Kulit no anggur manis kulane
mrana kawi dewa opa-opa onde-onde manut bapak rakaya ngene ora jangono maso jangono mane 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 man karo risang danan joyo karo risang danan joyo Yo, mas. Yo, mas.